gasoline. Yang dialing-aling, manisnya ora iso ilang. Mlaku-mlaku nang Yogyakarta, dali oma lali wektu mrono konco mrene konco. Rame-rame mampir ngombe umbareng kuyu, crito ngalor ngidul weteng luwe ora usah bingung. Kucing ora popo rego miring monggo kerso ayo kyo karto ayo kyo karto kuto belajar sing adem ayem tepos lirotasi wonten londo londo kresen manggo yang monco moro seneng ojo ngawin lase yang godok maleo boro nombo ya tiga yang suwe ora ketemu ngayok Jakarta ngayok Jakarta. Kutum belajar si antem ayam tepos liro tak si wonten londo-londo kasa manggung tiang monco moro seneng ojo lali lesehan gudeg malio boro nambo iya tika ketemu ngayok Jakarta ngayok Jakarta yang dialing-aling yang dialing-aling manisnya ora iso ilang yang dialing-aling yang dialing-aling manisnya ora iso ilang yang dialing-aling yang dialing-aling manisnya ora iso ilang ngayok Jakarta.